nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugia ngaos niki manfaat kanggoipun putra-putripun panjenengan. Ten mriki jamaah kakak sing estri, tapi alhamdulillah mergo tiyang estri niku saged nglairaken kata nerusaken perjuanganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika panutanipun umat Islam. Akhir zaman iki agama ingkang sae ingkang leresak benerane kaki Allah nggih meniku melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kataipun tiyang ngaku-ngaku Islam tapi mboten ngakoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sebagai nabinya. Malahan dirinya sendiri yang mengaku jadi nabi nggih. Atos-atos panjenengan lek ngaos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih siar agama hak krana Allah boten berbau duniawi. Niku ingkang Islam dibetoaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan pun ngaos ten pundi-pundi sampai gadah putu gadah yuga. Lek enten berbau duniawi niku sanes umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih akhir zaman niki kathah putra-putri pun panjenengan diarahkan teng guru-guru niki mbok tapi mboten diperkenalkan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mung dadi pembukaan mawon, mung dadi gambaran mawon, mung dadi gedhok kepentingan pribadinya, bergedhok agama. Lah niku nggih, moko menika panjenengan dicengken bayar-bayar. Kenyataanipun Kanjeng Nabi di Al-Qur'an boten enten sing berbau duniawi. Niku hake Allah, Allah pun sanjang. Lek agama berbau duniawi moko tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan atos-atos ngaos sakniki ten mriki mokoh lek pun akhir maka enten sing namine dites. Lek pun ten mriko dites saged maca bener angsal piagam. Piagam berarti angsal mula. Lah niki nggih kesane sing mriko tapi ten mriki mboten enten itu. Mboten enten pun saged ngaos dawa cendheke nggih sampean mulang sampean ajaraken termasuk napa ingkang kula niki ucapaken niki ilmune Allah sanes ilmu kula. Lah ilmu kula nggih niku wau kula akoni termasuk kula kados lintu-lintune menika moga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika pun jelas diayatkan dhateng Allah boten berbau duniawi walaupun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dados pemimpin nggih pemimpin agama Islam seluruh dunia niki nggih pemimpin negara waktu niku ten negara Arab. Nggih, mongko menika wali-wali yuwa pribumi termasuk Romo Yai Hamid Pondasi Pasuruan boten berbau duniawi menyampaikan haknya Allah sehingga sampai akhir zaman nanti sampai kiamat nanti tetap kathah masae tetap maksudipun kula disowani termasuk nggih Syekhona Khalil Bangkalan ten Madura menika pencetak wali-wali Allah Nusantara termasuk nggih Romo Yai Hamid termasuk nggih Yai As'ad Siti Bondo niku mboten berbau duniawi sampai besok nggih tetep enten masae disowani nggih Gusmi nggih Gus Dur nggih Kiai Asani Jenggong nggih. Dinten malih Mas. Nggih, ajat. Samsul Arifin. Kiai Samsul Arifin di Bondo. Siti Bondo nggih.
boten berbau duniawi sing niku diajaraken. Moko sampai saniki tetep kata ingkang sing nyowani. Panjenengan atos-atos lek ngaos. Senajan panjenengan pun ngaos wingi-wingi menika sampean ngapura. Sing merekoyoso kepentingan pribadi. Bayar-bayar menika senajan panjenengan boten gadah gula, ten griyane boten gadah beras ten griyane. Sampai-sampai yugane sampean boten bayar. Dikenken wangsul boten ngaos. Nggih, sampean sepura sedanten moko panjenengan saniki semerap elmune. Sampean contoh mawon menawi panjenengan ngaos ten mriki punan manfaat sampean lampahi ten griyane. Panjenengan ki ambek lek wonten tetanggine sampean dereke panjenengan sampai akan contohen Rama Yai Hamid terus panjenengan enten pasuruan. Dadi pondasine pun bener. Waliyullah wahdatul wujud, waline Allah Rama Yai Hamid. Mboten enten jebol talang niki. Lek singen sing sanjang enten nyampe akan wahdatul wujud wali-wali Allah. Akhire ten tengah lapangan, ten tengah sing mboten enten payukan sampean digoro-goro kok jebol kok ngene mboten. Ten mriki 2 taun mboten jebol mboten napa. Lah niku enten sing rusak panjenengan lek ngaos tetep ten pribumi wali-wali Allah. Panjenengan lek mondokaken putra-putrae panjenengan tetep ten pondok. Kenapa? Pondok ingkang salah. Pondok Tirakat. Nggih. Ten pribumi tasik kata pondok Tirakat. Bayare murah. Ten mriku putra-putri panjenengan umbah-umbah temenan, masak temenan, mongko ilmune manfaat. Niku tapi wingi-winginane lek mboten mondok ten pondok ingkang modern, kurang diakoni, kurang sip. Nggih, atos-atos panjenengan. Lek pondok ten pondok Tirakat putra-putri panjenengan teng wali-wali pribumi sing gadah pondok niku insyaallah kanggo petung turune panjenengan saged bertanggung jawab di alam kubur lan ten akhirat. Saged niku krana napa? Tirakat temenan, poso temenan. Masakae nggih sing ditedhong nggih tempe tahu. Lah lek mondok ten modern diakui negara, diakui napa? Pondok Tirakat pun lebih diakui oleh negara. Dan ten ngajenge Allah. Lah lek pondok sampean pondokaken bayar daftar tok 30 juta, 20 juta, 20 juta, 15 juta. Bulanane pinten? Akhire sing wingi-wingi menika nggih dadi teroris. Nglamakna wong tuwa, mondok wangsul wong tuwa enten lenggah ten ngandhap. Metingkrang teng ndukure meja ningali HP. Lah niki kelintu kabeh dirubah kabeh sejarahipun Indonesia niki. Mongko kita pun ngalami sedanten dadose panjenengan niki nggih ilmu niki lek mondokaken ten pondok sing sak benere nggih ten pribumi mawon pun sampai ten kelintu pondok-pondok gen jahiliyah perilaku jahiliyah ingkang merubah kehendak Allah, ingkang merubah sejarah Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang merubah kitab-kitab pribumi wali-wali Allah niku kathah sing rubah, namun 500 tahun niki pun terbongkar. Boten enten darai Rasulullah ten Pasuruan niki ingkang menjalankan perilaku jahiliyah. Darai Rasulullah ingkang enten negara Indonesia boten dicerita-ceritakaken namun dipraktekaken. Niku darai Rasulullah sing jelas termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikah pun pecah pun sedoh secara fisik, namun perilaku tali kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten pecah. Turun sampai nyampe ten Indonesia niki nggih niku wau sing megang Sunan Kalijaga sing ten pribumi mawon nggih.
Romo Yai Hamid, Syekhona Khalil Bangkalan, Kyai Ash'ab Siti Bondo, Kiai Hasyim Asy'ari Jombang, Gus Dur sing niki wau nggih. Sampai sakniki niku wonten sing boten rumangsani nggih niku. Sing nasabe perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tiyange boten ngrumangsani. Perilakuipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika senajan disyariatkan Kanjeng Nabi mboten gadah napa-napa tapi saged maringi jamaah, saged nyantuni lare yatim. Niku saged maringi janda-janda ingkang boten saged bados ekonomi sewaktu niku Kanjeng Nabi dituliskan disyariatkan ditorek saged makrifatkan janda-janda perang menika. Lah niku nggih tali kerasulane sampai saniki mboten pejah. Niku kehendake Allah, sinten sing purun diparingi. Mongko menika panjenengan kudu ngelampahi sak benere selawat mawon mangkih panjenengan diatur piyambak dhateng Kanjeng Nabi. Dhateng Allah maksudipun kula, panjenengan ningali yugane panjenengan akhire lek ancene pun ahli selawat niku sampean ningali napa sing sampean tingali mboten nyocoki akal pikir sampean brebes mili. Ningali mawon yugane panjenengan ki ambek sampean tingali dulinan niku lek pancene pun islami sampean cekujur tubuh selawate sampean pun sampean damel terus niku ningali putune sampean yugane sampean niku sampean brebes milih niku tondo kalbu hati niki ingkang malak-malik kalbu hati niku nggih Allah nggih melalui selawat niku. Lah niku nggih. Lah niku sakniki wonten ingkang nggih mboten nyadari sesungguhnya namun nggih tetep nggih sanes Nabi namun niki didadosaken pejabat insyaallah niku pejabat gubernur Jawa Barat. Lah niku tiyange kados biasa nggih ngoten-ngoten niku masih enten musik nggih joget. Nggih, masih enten acara mlebet ten agama lintu niku nggih temu mergo Kanjeng Nabi singan nggih ngoten. Enten tiyang pejah sekitar Kanjeng Nabi tiyang non muslim nggih Kanjeng Nabi nggih dugi kok diprotes. Sing protes mboten gadah napa-napa maksude mboten sosial senajan padha-padha pejabate. Nggih, malah protes enten lare alit diayomi disantuni ten KDM niku kepanjangane namine Kang Deddy Mulyadi. Ya orangnya biasa-biasa mawon. Enten tiang janda sing mboten gadah disantuni. Nggih, ditangleti napa-napa griyane ten desa ten pinggirane gunung, ten pinggirane nggih alas-alas menika. Ditumbasaken mendo. Ditumbasaken nggih nika rumahe didandani. Bukti pun sakniki akhir zaman. Waline Allah niku mboten polahe ceramah nggih. Ngoten-ngoten niku mboten. Waline Allah niku kedudukane saged maringi sekitare. Hale atase nambane dianggap wali non muslim kaison napa malih kula nggih. Kodaman setan, kodaman jin terus mboten. Nggih, napa malih kula ngeten iki. Enten enggak ada kelebihan kedik, enggak ada apa dianggap wali. Mboten, ingkang sing dianggap wali sak benerake Allah niku nasabe Kanjeng Nabi, nasab perilaku nggih kados Kang Deddy Mulyadi niku. Niku saged namung wali enten beberapa macam nggih enten sing bagian ngoten menika nggih enten sing bagian ceramah nggih wonten sing bagian gendong jadat niku. Lah niku nggih. Tapi panjenengan sak benere niki nggih sak benere dadose elmune atos-atos panjenengan lek ngajekaken atos-atos panjenengan lek mondokaken pun sampai keliru. Pun sampai sing yok napa-napa lek ngerubah sejarah Indonesia, ngerubah kehendak Allah niku pun sampai dipanuti masih mondok nyiarno agamane Allah sampai tinggal.
Mboten manfaat niku. Niku manfaate kanggo awake, kanggo pemimpine sing gadah pondok niku. Nggih, lek sampean anjene tetep ten mriku mau nggih monggo. Lah napa ten mriku? Ngaos ae ten setan, wong setan niku nggih ngaku Allah. Napa malih menungso? Setan paling mek jerumusno menungso tok. Lek menungso berhasil digodha melalui setan saged dadi wali. Lek mboten enten setan, mboten enten sing dadi wali. Dadi tiang-tiang sing ingkang bergedhok agama, berbisnis pondok niku mboten saged dipatuti senajan nggih ngimami, senajan nggih nyampekno hak benerane Allah. Mongko teng lebete atine niku ngrusak nggih membayar menika. Dadose panjenengan iki nggih melalui sholawat niki panjenengan sak temenani hampen iman datang Allah. Masih rula aku ngaji kaya ngono biyen, mulai biyen sampai wingi-wingi ku kok kaya soro temen mengenal Allah. Kok dikene kok gampang melalui sholawat ae kenal Allah. Mboten sak percaya sampean, tapi sampean jalani, sampean lakoni mangke sampean kepanggih mengenal Allah. Niku nggih atas panjenengan. Mengenal Allah tanpa mursyid digoroi sampean. Sampean melalui sholawat mangke sampean budal kiyambek dateng datuwa menika di perjalanan kan mboten enten sing ngancani. Lek enten syariate Kanjeng Nabi dibarengi malaikat Jibril. Niku kersane, niku gendake Allah. Malaikat Jibril mawon mboten mampu kepanggih mlebet ten alam ilahiyah. Saat Rasulullah bertemunya datuwa menika boten mampu, sebenarnya mampu. Tapi datang Allah saat Kanjeng Nabi lan datuwah meniku gadai rahasia. Kiambo antara Kanjeng Nabi lan datuwah menika sehingga sebelumnya malaikat Jibril sudah dipanggil oleh datuwah, engko kon tutuk alam iki kon gak usah mlebu. Niku Allah ingkang sanjang. Nggih malaikat Jibril nggih mboten saged mlebet mriku. Wong sadurunge niku malaikat Jibril nggih ketemu Allah. Boleh mboten diangsali. Lah niku dadi sakniki dadi doktrine panjenengan. Duduk darai Rasulullah, duduk makome waliullah. Duduk ulama gak iso sampean ketemu Rasulullah, gak iso ketemu datuwa sampean. Cukup ngaji ngene terus ae. Bayar ae. Nah niku sing garai panjenengan mboten sampai sakniki nerima tandha makrifatullah, tapi alhamdulillah ten mriki 2 tahun niki pun enten sing islami sekujur tubuh, pun enten sing angsal langsung istiqomah suratul Al-Fatihah. Tapi sik mboten ngadari nggih niku sing sak benere napa sak benere panjenengan boten ngerumangsani niku sing bener. Lah niku nggih, lek ngerumangsani nggih niku wau digoro-goroi panjenengan, tapi alhamdulillahirabbil alamin niki ilmune wau sesungguhnya Allah memberikan menjadi kekasihnya itu tidak pandang bulu, boten pandang bulu. Wong miskin, wong sugih, wong cacat, wong nopoh mawon saged dipilih Allah lantaran perilakunya, lantaran istiqomahnya. Mung sholawat mangke panjenengan diparingi ilmu ingkang pribadi kiyambek kalian Allah. Nggih mung dados gambaran mawon, nggih gampang kok. Sampean diparingi dzikir, sampean diparingi bismillah, sampean diparingi syahadat. Syahadat niku mawon dadi doktrin panjenengan cukup ngutaraken tandane mlebu Islam mung syahadat. Lah niku panjenengan digoroi. Panjenengan dadosaken niku wis istiqomah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalian mandi saged, kalian nejo saged, mangke Allah ingkang ngatur kiyambek. Boten berlaku syahadat niku wau sing cukup setunggal, boten sampai dadosaken mung niku tok sing saged biar salah setunggaling ngadhep dhateng Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih pun jelas Allah kalian Muhammad.
niku ingkang saged ngantaraken panjenengan putra-putri panjenengan melalui Kanjeng Nabi cerdas. Gadah derajat. Tapi nggih niku wau senajan syariate Kanjeng Nabi niku nggih sing diceritakaken ngoten mboten gadah kenyataane nggih pemimpin. Waktu menika pemimpinipun negara Arabia. Lah nggih niku dadi panjenengan mboten usah mireng-mirengaken sing kados napa-napa. Panjenengan sakniki pun ngertos cukup sholawat mawon. Mangke panjenengan diparingi pengalaman kiambek dhateng Allah, wirid-wirid ingkang sing panjenengan senajan pun ngerti tapi dereng memahami keimananipun panjenengan. Panjenengan bersolawat contonipun nggih. Panjenengan bersolawat eco-eco panjenengan bersolawat istiqomah mangke solawate sampeyan iki diganti suratul al-fatihah nggih niku sak benere ibadah dari Allah untuk Allah termasuk bismillah. Ilmu bismillah tingkat tertinggi niku waline Allah nggih bismillah niku. Wis panjenengan mugi-mugi mawon senajan nggih mboten kangge wahdatul wujud wali-wali Allah, panjenengan pun semerap ilmu sampean damel langsung bismillah mawon. Monggo sampean sing pundi sampean damel monggo ten mriki mboten enten jamaah sing istimewa. Saiki tak sebarno kaya ngene iki engko liya dina berapa orang tak celuk neng kene sing tak kei ilmu khusus sing ngene sing mboten. Ten mriki sami sedanten nek pun buyar jam 09.00 nggih pun buyar wangsul. Panjenengan damel ilmu niki teng griyane panjenengan sampean lampahi kehidupane sampean kalih suami istrine panjenengan lan anak-anake panjenengan wis gak usah golek ilmu aneh-aneh. Gak usah poso pati gani rawat gak ana di Al-Qur'an niku sing wonten Senin Kemis Kanjeng Nabi. Wonten nek panjenengan nglampahi kados Mbak Nur niku wau sanjang poso Daud ngoten nggih tanglete Mbak Nur nggih. Sampeyan umat sinten? Panjenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih kudune nglampahi perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk panjenengan yang gadah maringi-maringi nggih niku wau. Mugi-mugi niki pemegang tali kerasulannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena pejabat ini bisa dicontoh oleh pejabat-pejabat lain khususnya Jawa Timur belum ada yang seperti Kang Deddy Mulyadi. Semoga saja beliau dilindungi Allah dari orang-orang yang mau menyelakai lewat gaib, mau menyelakai lewat fisik beliau. Semoga saja Kang Deddy Mulyadi sampai seterusnya dijadikan kehendak Allah, kekasih Allah, walaupun Kang Deddy mboten menyadarinya. Nggih, cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.